sonera mbok pateni kok pateni dhewe lho kowe. Kancani karo pelawak sing wis ngedol kendaraane. Mesoto omongke. Saiki ora sandal tak ditutup-tutupi seniman iki kabeh melet-melet. Iya. Aja kok Mas Gareng, aku wae ya ngono. Iya. Aku nganti tak irit-irit to. Iya, ngono ya. Pokoke tak anu dadi apa jenenge tak batesi sedina iku du meng ngentek kredit semene nek nganti luwes kok semono cilaka. Iya. Iya ya, Mak. Ayo dienggo kebutuhane akeh kono. Iya. Mas Gareng daleme gedhe. Listrike yo akeh, putrane yo dokter kabeh, mula yo ragate yo akeh, mula aneh nek nganti. Iya. Wong biasane nek rawuh iki nganggo pajero abang. Hooh. Ki mau kok putih. Iya. Aku wis mbatin iki kok lho, kahanan kok ngene kok tuku kendaraan meneh iki. Baldi Lego. Hooh. Ya sura apa-apa, Mak. Ya diaturi wis kangen aku. Iya. Mas Gareng, ya. Kadangku sepuh saka Semarang. Monggo arep nganggo iringan serampat. Ya, ya monggo. Nek ora ngono ndak ora nyambut gawe. Ya wis ya, monggo. Ayo, Cak, diiringi, Cak. Thank you.
mbok pateni, pateni dhewe lho kowe. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Apa? Rumangsane wis kadung ngedol mobil kok. Jarak. Kowe apa ki nyetokke? Nyetokke yoga yen ora tau tanggapan iki. Begitu tuh tanggapan pisan naboh ra gelem mandeg. Lho jare kowe mau, kowe mau jare sesasi ya wis ora ana tanggapan. Ha iki jogeto sak lempohmu. Sak lempohku sesok ki aku sih lunga. Nendi? Lho yen mbok jak. Lah katut ora? Aku sesok climen dhewe. Wah, rumaksane kaya opak werki wani. Nggih. Sing nyelonjong ki lagi ajaran apa piye? Mas. Ora sanggup yoga, Mas. Piye ora sanggup yoga piye tenek mayang nganggo cangkem kok. Lah witena yoga semene gawe-gawe ke aku. Ora ngerti to. Telung kembangan ki mau wis menggeh-menggeh lho aku. Iya. Kesuwen ra metu e. Maksud iki metu tanggapan. Wong kok sumengane aku kuwi wis digawe srek karo bosmu lho. Digawe aku gawe srek ngopo? Lah kowe omong aku ngedol mobil. Lah yen nganti Pak Anafi krungu nganti mesake terus aku kok ditambahi piye? Kuwi kuwi karangane sapa arep nambahi kuwi? Lho kuwi mbok menawa. Wong mbok menawa ora mungkin kok. Ora mungkin lho, Pak Anafi terus ki cucul ki. Lagi ki lho wong nanggap payang kok gelar karpet dhewe lagi. Panjenengane iki tresno karo budaya wayang kok ya. Wis ora mung tresno. Lah yen tresno karo budaya wayang iki, yen beliaunya pancen tresno budaya, lah wong pendopo gedene kaya ngene kok ora ana gamelane. Eh, cocok kuwi lagi nah, rasane. Lah usul Pak Haji Anafi, gamelan niki ajen disadi. Niki murah meriah. Prinsipe dalam niku timbangane ngedol mobil lalu ngedol gamelan. Sik, kok sike. Nek misale lho upama dikersake aku ora apa-apa, ning aja liwat kowe. Kowe iki makelar tegel. Di makelar ora tegel di lak takoni. Mau wis omong karo aku kok. Nek digon makelar ki gawarane senso. Ha iya. Wis kok karo kanca iki karo aku kok upama gamelanmu dipundhut Pak Anafi cukup 20%. Kaya ngono kok. Tak omong itu, neng gue nagomor persenan-persenan gue nunggu iki jenenge riba. Lho, rape. Riba ki yen ora omong sik, yen omong sik ki sah. Sah kanggone wong golek duit, wong aku makelar golekku duit entuke kok kuwi kok. Kentuk ora dituku gamelanmu. Entuk neng kok tak rembuke. Lho, Pak, didodol tenan to iki. Piro organe? Neng mengko tak rembuke karo Pak Hanafi dhewe. Wis ora ro kowe mah aku wis. Wes anggere rembukan dhewe genah ra katut aku. Ha iya iki lho aku gedhing aku. Aku tak usulke pendopo kaya ngene apike. Iki cocoke karo meneh iki lak pesantrene bernuansa Jawa. Betul. Lebih baiknya yo abdol-abdole yen ana gamelane mergo mau sing mulang apa Mas? Hadro. Nggih. Itu sudah berkostum dengan kejawen. Akan lebih baik lagi kalau nuansa musiknya juga dicampur oleh gamelan Jawa. Ya, mesti ampe. Ye, ngene kok. Ngene 10%. Oh, dadian kowe urung kok 10%. Iya. Santai wae. Mangsaku kok ning dinggon dalan hobine gedel gamelan. Ketoke wah gamelane sae. Ngiringi wayang sae. Kepek ning alhamdulillah iki panjenengan aku kuwi tak syukuri tenan aku. Nggih. Bengi iki kaya ketiban banyu es. Mak celes. Mergane mulai Maret lho Mas. Maret itu, April Mei jelas poso prei. Maret April Juni, Juli Agustus. Agustus iku ora tau entuk job. Lho, iki ditimbali Pak Anafi iki tanpa takon honorku piro lho edan. Ora ora nganggo nyang. Kasarane iki ora nganggo nyang-nyangan. Ora nganggo wong beliau wis nyatetku honorku iki standarte piro wis nyateti yo Mas. Oh. Jebule iki nggon aku ki honore wis ana mergo aku wis bola-bali ditimbali beliau. Wis apal. Nggih. Okay. Mula aku bab honor nomor 1. Nomor 1 piye? Bab honor ki nomor 2 ngono sing mentawih.
diruwangi pupuran putih ning arepe wong akeh ya kuwi kok. Tapi yang terpenting seperti beliaunya, saya mensyukuri apapun itu, saya tetap syukuri. Yeah. Karena saya termasuk orang yang teguh iman saya. Jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah pun seperti corona, tetap saya syukuri. Alhamdulillah aku ora kena sampai sekarang, tetap isih sehat. Ning saiki ana OTG lho. Orang tanpa gejala kuwi. Kuwi konangan gawe ketoke lak yen diperiksa. Yen ora periksa ora ora konangan. Salahe kowe periksa. Loh, kok salah aku periksa wong aku ora kena kok. Apa kowe wis jaminan? Wis genah. Kowe karo suntikane wedi kok periksa. Ngendikaning para ahli medis kuwi nek imunnya kuat itu tidak akan terkena COVID. Lah, imune kuat kuwi iso seko vitamin, iso seneng atine. Nek kowe cetha imunmu kuat ning imenmu sing cenanangan iki malah wis ora bergerak. Kok tekan imin? Kalau saya tetap berdasarkan syukur, saya ada musibah saya ambil hikmah. Dari musibah ini ternyata apa yang telah digembar-gemborkan pemerintah itu sesuatu hal yang lama tidak kita lakukan. Apa? Apa kuwi? Kuwi ya iki protokol kesehatan iki. Hal lama yang lama tidak kita lakukan. Protokol kesehatan ki apa? Cuci tangan. Cuci tangan. Kowe kelingan gek cilik yen bar dolan mesti kon wisuh ra. Le wiswa kok ndak kena sawan, ya ora? Kuwi lah hal yang lama yang tidak pernah kita lakukan lagi. Iya, pancen bener. Terus saiki apa? Tutup mulut. Biyen aja toko omong. Guyuwe ditutupi, ya ora? Ya sopan kuwi, sopan. Terus ngono kuwi Mas Gareng apa? Di depan rumah biyen mesti ana padasan. Kuwi perlune nggo resik-resik awak. Oh, jaga jarak. Biyen ki wong ngadep wong ki ora wani lanyu-lanyu, menjaga jarak, menjaga sopan santun. Betul. Kuwi yang dipandang dari sudut etika. Tapi kalau dari sudut bernegara, kuwi yo sindiran jane. Sindiran kanggo sapa? Sindiran kanggo wong sing melakukan kesalahan. Upamane pripun? Protokole apa? Protokol cuci tangan. Tangan. Cuci tangan kuwi supaya tangane resik, aja sok seneng jikuk bondo utawa duwite wong liyan, termasuk duit negara. Kuwi aja sok korupsi. Welah, terus apa meneh? Nggih lah. Terus iki nganggo masker. Kuwi yo sindiran. Sindiran iki bungkem para provokator sing arep mengadu domba rakyat Indonesia. Jaga jarak, mari kita jaga jarak supaya tidak mudah digesek oleh kepentingan tertentu. Wah, edan. Oh, raidan piye iki 3 sasi lho gawe ngene iki. Oh iya. Lagi iso metu ya ning kene mergo ditanggap Anafi kuwi. Orang ini ya terlalu luar biasa itu nek itu nek mboten dioncaki ora kecekel lho kaya ngoten kuwi. Member nek sampean niku regane karo tengah. Ajare mau nek sanggo nang yojo karo tengah. Karo tengah iki jlimen karo diculek matane tapi. Wong kok senengane aja ngono to, wong Pak Nafis ngerti tarifku kok. Waduh. Tenan lho aku tenan lho. Iki beliau itu mensyukuri apa pemberian Allah terhadap beliau. Nggih. Iki putu. Kok aku ngoceki kok dareki aku ora. Ora Mas, pancen sampean putu menika asline dari PUTU. PUTU. P iki penerus garis keluarga. Oh. U urutane sing kaping 3. Ya ora? Nggih. Pak Anafi putrane putu. Putu. T. T. Tri bab sing kudu dilebokke nyang putu. Apa? Kuwi IQ, EQ lan SQ. Wah, jan. Iya. Terus? Ngene kok karo tengah. Anak gelem kok. Ya wong ora. Lah U. U. Aja. Aja. U. U terakhir apa? Iki sing tak omongke sing riil. Umume cinta kakek nenek wing kontentekane ya nyang putu. Ya ora, sampean duwe bojo mesti cinta pertamane ning bojo. Begitu duwe anak, cintane pindah ning anak. Begitu duwe putu, entoke nang putu. Nggih. Umume ngono, kecualian bapak merusal ya mbuh.
Loh, aku ora ngarani kowe lho. Maksudnya, oh, aku tuh arane bapak merusak no piye? Ora, ora, aku ngerti yang kowe semari. Lho, putu iki rak Jawa. Indonesiane cucu. Ah, kuwi kudu iso njarwake. Nyak nek pancen pinter tenan, Pak Hanafi lenggah lho iki. Lho. Pak, niki kula mikir tenan nggih, Pak niki. Nyuwun kebijaksanaanipun nggih, Pak. Iki tak goleke dalan lho wisan kowe. Aku 20% lho. Goleke dalan mangsamu picek po aku. Cucu. Cucu iki calon penerus keluarga. Ya padha to iki mung tak eci tak dhewe sakke to. Oh ayo aku njuk guyu kek. Usia muda harus kita beri pendidikan yang baik dan benar. Betul. Ning apik iki iki dienggo pelajaran kok. Cucu meneh, C meneh. Iki C. C. Kok C neh to? Ayo cucu. Cucu. Ayo diteruske to rasa ngayal to. C. Dalange iki aku kok kowe ngayal. C. Cinta terbesar didapat dari kakek dan nenek. Ah, betul. Ha. Hai, engko piro tambahane? Sik, tulisane cah nom saiki iki nek cucu yo ora mung CU CU kadang rek ditambahi C H U C H U. Cucu. Iki wong milenial ngono kuwi. Cucu. Cucu. Kok milenial aku milih midun kok ya. Ha. U. Ha kok U. U. Kowe iki urip ning ndi to? Gelung ora kuwi ya, gelung ora kuwi. Ya, U. Aku wis angel iki omong suwe ra mikir lho iki. Kowe mau usin pertama apa mau? Ambo. Aku semenan nek padha to mingan. Usahakan jangan sampai salah jalan dalam hidupnya nanti. Betul. Ya, cucu. Putu basa Jawa, cucu basa Indonesia. Basa kramane putu ki wayah. Wi. Wis ki mudrat dadi penerusin. Wis ki mudrat dadi penerusin keluarga. Ah bener. Agama, ngilmu lan batin kudu ditata. Pinter tenan Mas Gareng iki. Y. Yen nganti kleru uripe bakal kesuru. Oh, amane. Ayo to, ngono kowe. Semarake ngrusak pasaran kowe. Doyak lagi iki lho dalang ngoyak lagi iki. Asli ngono kok celimen pirang-pirang dina ora tau ngejak. Ayo to bocah kuwi ditresnani lahir batin. Kene yo ngerti. Ha. Ha. Ayo ha apa ayo. Hanek pancen kaya ngono. Ana. Salah iki cara kuwi cara ngayogja yen kuwi. Cara ngayogja iki hanek kaya ngono. Cara ngayogja. Iya. Nek pancen iki nganu kok Mas, pancen iki memperlihatkan betapa kayanya bangsa Indonesia dengan bahasa Indonesianya. Betul. Maupun bahasa daerahnya. Nggih, nggih. Mula ki yo muji syukur. Wah, jan iki mbiyen urung dadi pendopo iki, Mas. Tenan iki jenenge lantewe. Lantewe iki kayu lho. Kayu nggih, Pak Panafi nggih. Granit. Granit lho. Granit lho kok kayu piye? Granit iki. Eta. Wong nek arep menangan dhewe ngono kuwi sing muni kayu mau lambene sapa? Aku kok sik tok unek-unekke aku. Loh. Pak Hanafi kok lantene kayu? Loh, lah, aku ora pendapamu kono. Ah, granit iki muni yo. Dalang anggar gamelane ora payu kok nesunan. Ora ngono, aku mulane tak arani kayu iki mergo kasape kaya kayu. Nah, granit itu ada berbagai granit. Macam. Iki Italia. Italia. Takon sik to, nyuwun pirsa sik to. Italia nggih, Pak Ji. Indonesia. Indonesia. Kumangsamu. Apa Indonesia iki? Enyeh-enyeh wae piye? Indonesia iki iso gawe kaya ngene. Kumangsamu le ngino. Indonesia kuwi canggih. Engko nek bubar wayangan kuwi aja bali sik lho. Apa? Gelut sik karo aku nek. Wah, aku seneng ana wong sok pinter ngono ya. Ayo kowe kuwi Italia apa? Nggih, mugi-mugi panjenenganipun Mas Muhammad Ba
Baltasar. Baltasar Hanafi lho. Asmane wis nunggak semi karo Kang Eyang. Hanafi ki nunggak semi. Muhammad Baltasar. Baltasar. Walah kok iki. Kok yo aku kok nyawang sing ketutup gayor. Kene wis ana cekone kok ngene lho. Wah, jan. Iki wis gumyur ki ngetoke. Ngetokin suara atau manggung ini Baltasar iki Hanafi, wah jan iki muga-muga dadi anak anung anang dito. Betul iki aja munamune yen kene kene iki pancen iki mlebetipun wilayah Demak iki Pak. Demak nek yen kowe ngidul sithik iki wis melune grobokan iki kecamatan Taskresek kono kuwi. Kecamatan Taskresek endi iki lho sing kono kuwi Taskresek apa putih Pak? Oh, jaman saiki kok godhong tas kresek. Jaman saiki tas kresek ya godhong. Kuwi jenenge kecamatan kok ora dibedak-bedakke karo wadah kok ya. Ora gaul. Iya. Sok meneh diganti kecamatan tas kresek. Godhong iki saiki sarang-arang ngono. Nggih, mugi-mugi Kang Putu dados anak ingkang soleh. Amin. Iki putu ketiga dari panjenenganipun Mas Eko Saputra. Leres nggih. Aku bareng weruh iki yen putrane mantene Mas Eko itu sabu tok tuwek. Mergane? Mergane biyen yo pas dadi manten ki yo aku sing dageli. Weh, ayo. Apa ora wis ketok tuwek? Ayo ngono kuwi sadar diri. Lho sadar diri bawa. Maksud lu mergane sampeyan ora iso ngrasake awake tuwa, ning nek sampeyan weruh piyai bocah sing wis dewasa terus biyen bocah iki disupitke aku sing gareng. Saiki wis sandang semulih sandang anak-anak kuwi ngrasake tuwa. Nek mengkon ngilo ngono kuwi ora krasa tuwa. Kuwi sebagai pelajaran. Sik, kowe iki ngandani aku apa numusi nang kowe dhewe? Aku iki ngandani sampeyan. Ngene lho Mas, wong iki nek mengoco, ngilo iki terus rumangsane aku kuwi wis umur 50, ora iso isih enom kok. Ning nek ketemu karo kahanan kaya ngene lagi krasa tuwa. Mula kuwi pelajaran. Ngono lho. Aku ora tuwa kok. Lho kok mau muni tuwa? Ora. Ora diunduh kok. Wah, sangel. Aku meh nuruni Bu Tejo. Nggih, ya. Nek nyuwun sewu, nggih matur nuwun Bapak niki mewakili kanca-kanca seniman sedaya. Bapak gelar kulit ringgit wacucal wonten mriki nggih kejawi ngibur masyarakat tuwa keluarga ingkang rawuh ugi menika kados paring rezeki iki terus terang kowe blakan paring rezeki. Oh bener, nggih. Oh. Panji anu lho, sejujur-jujurnya ya. Kahanan pandemi Covid itu yang betul-betul terdampak. Berhenti dan terdampak sangat itu seniman. Betul. Langkung-langkung seniman panggung, seniman sing uripe ning namung teng tanggapan panggung menika pet mati mboten angsal napa-menapa. Saestu. Mila Pak Haji Hanafi menika nimbali kula sak kanca menika persasat kaya dene lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang Trawangan ning dadi peteng mergo enten garenge. Yo ngene iki seneng. Aku iki karo ku ngene iki gen Desember katut. Kok terus peteng dadi sampeyan ndang dijawab to? Urung. Wah, mau Pak Hanafi aku sowan mau wis. Jangan lupa lho Mas Eno tanggal 15 Desember tanggal 19 Desember kesini lagi. Siap Pak. Tanggal piro? Tanggal 19 ning ya ora ngomongke bintang tamu. Wong aku wis muni mengke nek kula ket sore bagonge metu wis gayeng Pak mboten sangke bintang tamu. Ngaten Pak Hanafi. Nun. Modare. Mosok pegedong-pegedong ae ra ngejak to. Aku dadi gawake kopermu ya gelem wis. Ora ngono seneng kancane ora tanggapan iki seneng. Eh, Pak Hanafi piyai mesti sesuk padhi. Budi Bawa Leksono. Beliau tahu siapa yang membutuhkan bantuan beliau, beliau tahu. Iya. Dan saya memang tenan Covid iki ora tanggapan bojoku dicor nantian. Dicor piye? Lah aku ora tau mulih gawa duit. Wah, wong lanang ora tau gawa duit. Apa kuwi? Ngono kok arep gunake aku dicor. Sangen. Dah mengko bengi kok kene mulih gawa duit tak titiki. Aku lagi armune.
biwayane kowe mbok disi bojoku mbok titiki. Iya. Tak titiki dhewe. Iki wonten napa Mas Gareng? Nggih. Yo menika saking Bapak Haji Hanafi nyuwun lagon gending satu caping gunung, dua ojo digundeli. Sindenipun Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Oh iya. Terus iki saka Pak Lurah nyuwun bajing loncat kalian perahu layar. Nggih, matur nuwun Pak Lurah, kalian nggih nika kula nuwun. Assalamualaikum, kula nderek ngupaya upa wonten mriki. Sok ben yo arep wayangan Pak Lurah. Mas. Eh. Hey. Aku lagi ngitung saweran. Elek. Elek lho. Iki kagungane para sinden aku yo ora remjo ora rem jaluk. Ya ya ya. Yo, iki sing nembang ku mbak-mbake ku tak keke mbak-mbake kabeh. Ya ya ya. Yo. Wah, jahan. Tertib. Tertib piye? Nganggo topeng las. Gitu. Yo ora kuwi prosedure kan ngurukan. Ya prosedure aku kuwi mojane ya wis gawa kaya ngene lho tak. Aku kuwi ya bingung padha iki kowe tak kemplek kene aku mung nganggo kumik piye? Tiba-tiba do ditemplekke bathok to. Heeh. Oh, aku wingi kira kowe ngerti rekaman TV nganggo masker iki bareng tak buka ini rusak separo ngono. Ya iki resiko, makanya saya hanya bisa menjaga kondisi saja. Iya. Yang terpenting itu. Waduh. Jan kempling-kempling tenan iki. Nggih. Wah, jan rajin. Sopo? Klambine ketok. Sletikanane ketok le mateng. Iki mergo suwe ra tau metu ya ngene iki. Ayo ta. Ayo wis pirang-pirang sasi ora dinggo kok ya. Lah ya ketok sletikanane limlidit.